sandang lan pangan. Kok koyo ngene temen urip iki? Aduh piye? Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit ning kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Mak jedor, dor, ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, dor, ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah numpuk, oe tambah numpuk, oe tambah numpuk, oe tambah numpuk, oe tambah numpuk. Wetengku krasa kron